Hung ilahi awigena mastu purnamasidam. Awigena mastu sirat meninggal jagat karuna siran tondo kawisisaning bisana. Sono sinawung lang mula estu masras tantun ampeng buddha. Sinantur tutur katulo tulo telat mengladen paradya. Winyur sita ngopo para maneskara karena gyata ing jaman Purwa. Wis susah kang dina madama pinardi tameng lalo tumangke tegap wasanane gupita. Tanwun renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung panggunggung sang muleng kota. Para kaning carita linarik tuntuting basa. Dongeng kuno musuh rasa yen linaras sang saya karaos. Mula sari kang rasa wani ruing diri rasa rumangsa wangsanil jalma ngirukaca. Jarweh bojone caing carita lebet wis gumelar jroning pakeliran ya iku sejati pamirsane pagelaran ringgit purwa. Surya Candra Daru Myang Kartika pinurba kudrate kang kawasa sari ratri ang tribawana. Orang tenging duksina gilir gumanti tatanpa kemba teman dadi wetangane dina sasi warsi windu kang sarta abad. Baru kulan tangar tumangar sinerambun kaya jawah pating grumbyah. Dadi padange kutu-kutu alang ataka buron unem yang brontoya. Dadi pranan yang tanpa icalan jalma manungsa tinitah priya wanita seponto-ponto anut golongane bangsa dewi-dewi. Negara pendhita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawiji adilinuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senajan karita ing dewa ingkang srangga ing pratiwi kinasa ing akasa kinapiting samudra racak samyanggana raras. Nanging dalan kadya ingkang ginupiting dalu samangke yekti ingkang sinebat negari Hastinapura ya ing liman Benawi ya Gajahhoya ya ing Kuru Jenggala. Pramila winasta negari Hastina karana ing nguni ingkang yasa Prabu Hastimurti minangka pepengeduk gunaning kono kinarya kedaton ing Dwipangga. Kapatesna kinarya pambukaning kandha saratri mangkawit ngupaya negari 100 tantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep 100. Dasar negara ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah jinawi kerta tata turaharja. Wana ngimbanging gunung anggung leksa murah lestari run tumurun trah tumerah. Sedaya dadya raga-raga ing lingkungan langkung-langkung lamunta tinali dijalma sapurja samya sampet ing sesanggeman. Saben saking tindak sok sangsaya sinangsaya tebih ing wada winada. Karane namung sarwi samat sinamadan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatining jejibahan ingkang piniji temat hawujud manunggaling cipta rasa karsa budi hababar karya. Kalambaran jiwa manunggal bangsa nunggal basa tuwin nunggal nagri. Para nayaka bebauning praja racak sami kuntap kautamane limpat ing kawruh prawana ing paningal kang sarta tansah hambudidaya kuncaraning bangsa luhuring nalendra. Wasupitri Brahmana Resi sami gentur tapane. Mateng semadine manteng pangestine ingkang ginanta muhung rahayuning kawula miyang tentreming bawana. Saben hari titi wanci hanggung gumrenggang sabawaning puja mantra. Mijil saking titah ingkang nedheng manembah padaning Bathara Luhung. Dadi raharja sisiring praja ing Ngastina. Senajan Para Narakisma padha tentrem atine, sami atul miyang tlaten ngenyo ulah pasiten. Temah bumi cengkar dadi subur, lemah grasak dadi maur pekasan. Wulu wetu uwuh matikel-tikel. Manane murahing sandang boga ing negari Ngastina. Lapat saking reja raharjaning praja negari Ngastina turta dasar negara ingkang gedhe obore, padhang jagate, dhuwur kukuse, jero tancepe adoh marang kuncarane. Tur kakusreng manca praja. Pramila datana momo kalamun akeh para ratu manca nagri ingkang sami gandrung kayungyun. Labet mamitran sambet kekadangan ingkang sami aliru duta agung minangka tandha sesutresna. Lah sinten to wau dasa nawanira Sri Narpati ing Astina? Dasa 10 nomaran Sri Ratu. Pranyata wong agung ing Astina wirangi den punjeni, den kunceni, sedane den dadahaken. Wenang aja juluk Sri Maha Prabu Duryudana, ya Prabu Suyudana, ya Jaka Pitana, ya Kurupati, ya Destarastratmaja, Anggendari Suta, ya Sang Trimawangsah. Dasar negara kondang ing rat berbudi, berbondo remen anggeganjar, kawula wisuda nanging kirang mersudi reng tata krami. Katang satus kang nyantono den ugung kesenengane. Marma sagung para kadang sami kaduk adigang, adigung adiguna. Yen to girungga oleh labuhane ratu wiyaring jajahan nadyan saratritana pedhote. Sinegak kang merwang karek kawi. Nuturi sajuga sang nata parang miyos tinangkil mungguing tinggil pinaturata lenggah lenggah dampar pinalipit kencana pinate ing Nawaretna. Lewek babut perang wedani ginanda wida ing jepat kasutri. Sinabaran sari-sari kinebutan lor badak kanan kiring kungas gandaning sang nata ing bekti jroning pasewakan. Lah sinten to ingkang kepareng caket mangersa kalian sang nata lenggah mabukuh amari kelu muka lir kon jeming pratiwi duh menika warnanira sang Rekina Patih Harya Sengkuni ya Sang Suman ya Raden Trigantalpati kaleres paman kalian sang nata kinarya arangkaning sang nata Patih Harya Sengkuni menggaraken lenggahnya pandhita ing saka lima keparep Begawan Durna ya Resi Kumbayana pinangka pinesapa ing Astina mujanggani ing ring praja madani sagunging janggan wawasi tlatah Sukalima sumambung pungkur lenggah nyosang nata ing awangga Narwati Basukarna ya Sang Suryatmaja dene tetindhing para wadya pesowanipun Raden Kartomarma kasambet para kadang Kurawa miwah sentana mantri bupati nayakaning praja andherang blabar dumugi ing panguraan panyaya samudra datan tepi. Maneka busanane wadya tinon saking Mandra kadi pancreng puspita. Kareksane para wadya ingkang amurwani horeg nalika semono nampi rawuhnya ingkang Yang Talkandha nenggih Sang Mahatma Resi Warabisma ya Sang Dewabrata. Dede acarane kepareng lenggah jajar kelayan kalian Sang Nata sumara tejane pindha jawata mangeja antah arsa paring nugraha. Dede acarane dadi mangkono paudas maraning indra ingkang dereng kawedharing lesan. Sritenon ing pasirakan busana maneka warna Sipa puswirengu jana yang banjerah sarwa rukma ranggang manik nara narawata ana ora banyo kang su wirat kanyaring tejo kaliwaran lereki laci sireng adit wimbuh kekandamre ingin katiuping samirono manda sawaran mangambar bungas ngepeki jroning pasewakan pandya. Jagat pangestu ngkara ayah Bathara Jagat nuwun mangke paman paman Haryo Sengkuni sampun ngantos ndadosaken kagiyating galih marmane pagenira paman manira timbali mangarsa saestu manira namung badhe mundhut pawarta kadiparan anggenira rumeksa tata karaharjaning praja ing Asina paman paman Patih Haryo Sengkuni. Kula noknon kula noknon inggih awit ngundi dawuhipun anak Prabu Duryudana Sedaya para narapraja miwah wadya sami sedya tuhu nuhoni wajib. Mboten wonten ingkang angliruaken dawuh. Tansah sumengkem ing panjenenganing nata. Senadyan para kawula negari Ngastina ugi tansah tuwing boga wastra nir sesakit brasta weri. Tansah sumanggem ing karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Nggih. Syukur mangayu bagya dene Paman Haryo Widagda rumeksa prajan ingsun. Ateges Paman Haryo saged anjunjung asma keprabon ingsun. Pakaryan ingkang mekaten lestarekno Paman. Pamaning Plasa Jenar. Inggih, inggih. Inggih, Nger, ngestoaken dawuh. Kejawi saking menika ingkang bapa ngaturaken sumungkeming pangabekti, Nger. Nggih, Paman, kula tampi. Nanging dawah sami-sami. Nun mangke jimat pepundhen kula, Eyang Kanjeng Eyang Mahatma Resi Warabisma. Dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi keparenga ingkang wayah ngaturaken pambagya panakrami tuwin ngaturaken sumungkeming pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Eyang Eyang Talkandha. Oh, ilahing astu nama sidam. Yo yo Nger, yo Putu Prabu. Ora liwat katedha kalinggan murda. Sih panakramine Putu Prabu ora liwat kacadhong kanthi asta kekalih. Kawetelaken ing wardaya kacancanging bocah ing weni. Muga bisa andadekke rah daging. Kacancang ing bocah ing weni. Muga bisa andadekke rah daging kayuwananing puneyang ing Talkandha. Lan pamujine Putu Prabu, praptanipun Eyang Lulus Raharja kalih sing sambe kala. Mula astutinipun Eyang tumuli tampanana Putu Prabu, Putu Prabu Duryudana. Nggih. Inggih, Eyang. Gurawalaning parampi kula paring pangestawanipun Eyang Resi sanget kula pundi wonten mestaka mugi ndadosna jimat paribih saged ambabar kanugrahan dhateng ingkang wayah. Samangke mugi kasekecakno anggenipun pinarak lenggah Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang ing Talkandha. Putu Prabu. Kaya wis ora kurang kepenak, kaya wis ora kurang prayoga. Nuwun mangke Premban. Ingkang abdi kepatihan rawuh paduka keparenga ngaturaken sumungkeming pangabekti. Yo yo yo, Patih Haryo Suman yo. Sira ngaturake pangabekti wis dak tampa, akarya bombo ing das. Pangestu kuwe gage tampanana, Patih Sengguni. Nuwun kapundi saengga jimat paripih. Ah! Lole lole. Somarante, somarante. Allah, Allah. Premban, najan kula inggih ngaturaken pambagya wanakrami Raharja. Raharja Premban rawuh wonten Sitinggil Biraturata negari Ngastina. Ya ya Pendhita Durna ya. Antuk pamujimu praptaku manggih rahayu puja brataku wae tumrap marang sira Pendhita Durna. Oh, inggih, inggih. Saat anggen kula mundi dadosna jimat paribih. Duh Kanjeng Eyang. Nadyan ingkang wayah ngawangga tinebihna saking bebendu. Rawuh paduka keparenga ingkang wayah ngaturaken sumangga ing pabekti Eyang Putu Prabu Karna. Dak tampa. Dak tampa karya gumbiraning manah pangestunipun Eyang wae gage tampanana ya Ger Suryatmaja. Kawula nun inggih, nun inggih. Kapundhing mestaka dados jimat paribih. Kanjeng Eyang, persasat kadi dene kajugrugan Wukir Sari kablabak Samudra Madu. Inggih awit rawuhipun Kanjeng Eyang ingkang mekaten sanget-sanget ngaturaken gunging panuwun. Ingkang tanpa upami ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Krana anggen kula ngrantu rawuhipun Kanjeng Eyang pindha ngentosi kumambanging sila Kresna siluming baita gabus. Awit nalika Kanjeng Eyang dereng rawuh, raosipun pindha peteng dedet leliwangan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Kanjeng Eyang rawuh sampun minangkani menapa ingkang dados panyuwunan kula. Biar padhang trawangan rosing manah kula pepindhanipun kadi dene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu. Krana saking pandugi kula inggih namung panjenengan Kanjeng Eyang ing Talkandha ingkang saged pinangka dados pepajar pepetenging manah kula. Ingkang mekaten saestu diagung pangaksaminipun bilih rawuhipun Kanjeng Eyang sanget kula pondhongi mangarsa Eyang Eyang ing Talkandha. Sawetara gumun lan ngungun rasane maneh rasaning manahpun Kakang ing Talkandha. Labet nggone Putu Prabu ngaturi prapetanipun Eyang ing Talkandha. Ing ri kalenggan iki kebat mula tak gelak tindaking pun Eyang ing cipta daya-daya nguningane apa ta keparenge Putu Prabu kang mangkono. Mbok menawa bisa kawedharing kathah mara gage kababarna apa ingkang dadi dugitaning penggalih Putu Prabu, Putu Prabu Duryudana. Anjra ingkang puspita rum kasih samiran ombre om sekar gadung ngas gadanyo maweh raras retnaning diya om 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 Eyang wale-wale menapa nalikane ratri sukra kasih ingkang wayah nampi wasitaning dewa ingkang kawursida wonten salebeting pasumenan. Bilih ri kalenggahan menika dewa badhe matedhaken kanugrahan wahyuning keprabon inggih menika wahyuning kraton ingkang winastan pepakem Makutha Rama. Ujaring wasita ingkang sampun kula tampi badhe mandhap wonten ing tlatah Kutha Runggu wonten ing Swelagiri. Ing mriku wonten pitataning jalma ingkang kinten kula dados sang Awatara ingkang nedhi ambabar pakamipun Prabu Rama Dewata ing muni Yang Eyang ing Talkandha. Pramila paduka Kanjeng Eyang kula rawuhaken saestu namung badhe kula suwuni sabda tumetuwun tuwin iguh partikel rehning menika jawata badhe nurunaken wahyuning keprabon sinebat wahyu Makutha Rama. Prayoginipun lampah kados pundi Eyang? Menapa ingkang payah pun Duryudana kedah nggayuh wahyu menika, Eyang? Kepareng paduka Kanjeng Eyang Talkandha paring pangandikan sabda tama Eyang. Ung ilahing astu nama sidam. Samendang wae ora ana ingkang karempit. Apa kang dadi pangendikane Putu Prabu pun Eyang wis bisa nampa kanthi trawaja. Lan sayektine pun Eyang bak pun Eyang Talkandha uga wis uninga lamun kalenggahan iki Jawata bakal mudhunake wahyuning kraton kang sinebut Pepakem Makutharama. Mula Putu Prabu ngrawuhake pun Eyang iki krana Putu Prabu kaya narasa mangu-mangu nedya gayuh wahyu iku. Ya apa ora? Ya ngono to, Ngger? Ih. Kasinggihan makaten Kanjeng Eyang Jagat Dewa Bathara. Lah yen ngono kalenggahan iki ingkang dirembug luwih dhisik ya kuwi babagan wahyu. Putu Prabu wis prisa, munggo kang diarani wahyu iku sejati napa? Dereng dungkap. Keparenga Kanjeng Eyang medhar sabda, "Yo Putu Prabu. Sejatine ingkang diarani wahyu kuwi tuwuh saka wohing pangudi, ya kuwi saka pangudi ingkang sinartan mantep lan temen. Lan wahyu kuwi sawijining kabegjan utawa kanugrahan peparing saka Kang Maha Kawasa ingkang ambabar daya luwih. Dene babaring daya luwih mula bisa wujud kasugihan bandha, bisa wujud panguwasa, bisa wujud derajat lan pangkat. Lan uga wahyu kuwi tuwuh saka ing pangudi, ya kuwi pangudi ingkang sinartan mantep lan temen. Lire nggone gayuh kanthi sinartan mantep ing rasa tumemenging tumindak linambaran ati suci apa payung budi rahayu. Nanging umpama wis kasembadan kadurungan wahyu lekas tumindake saben dinane ya kudu sarwa prasaja, sarwa temen, adoh saka watak lelamisan, demen ngajeni marang wong liya, hambek susila anuraga, ora seneng bangsaning cecungran, anane mung sarwa memayu rahiruning bebrayan agung. Lah, rening wahyu kuwi sawijining kabegjan utawa kanugrahan peparing saka Kang Maha Kawasa ingkang bisa ambabar daya luwih luwih-luwih sinebut wahyu Pepakem Makutharama. Mula Putu Prabu supaya mbudidaya gayuh wahyu kuwi, karana yen kasembadan gayuh wahyu kuwi mau mesine bisa murakapi kanggo keprabone Putu Prabu, kanggo negari Ngastina, kanggo para sentana, lan mestinipun ugi murakapi kangge para kawula. Nanging tasuwun Putu Prabu nggone gayuh tetapa nganggo margi rahayu kanthi ateteken ati suci pepayung budi rahayu kuwi yer Putu Prabu. Jebul aurat sanget caranipun gayuh wahyu. Yo pancen angel, pancen angel. Ora sadengah wong bisa, Ngger. Karana apa? Karana yen kepinteran, keprigelan, katrampilan kuwi bisa disinau, nanging sing angel kuwi nggon kewahyon lan nggon ketrima. Merga wong kuwi nek kewahyon bebasan obah mamah apa-apa sarwa kebeneran. Ibaratipun tenguk-tenguk wae nemu kethuk, klintong-klintong nemu gong, beda karo wong sing ora ketrima suket godhong dadi mungsuh. Selagine duwe panemu bener wae mesti mung disalahake. Tumindak apa wae sarwa kleru. Nger Duryudana, siji pesti, loro judu, telu wahyu, papat kodrat, kuwi kabeh kapurba ana panguwasaning Gusti Kang Maha Agung. Mula senadyan dioyak kaya ngapa, senadyan dioyake kaya ngapa, senadyan digedhana dikundhanana, nanging yen durung pestine saekti tangeh lamun kelakone, nanging titah diwenangake mbudidaya. Lah kuwi rehning kanugrahan ingkang bakal medhun kuwi wahyu Pakem Makutharama. Monggo prayogane dipun gayuh ya, Ngger. Nggih, matur sembah nuwun Yang. Paman, Paman Haryo Sengkuni. Kula nyuwun pamrayogi babagan badhe tumuruning wahyu pepakem Makutharama. Menika kula kedah gayuh menapa mboten, Paman? Inggih, Nger, nggih. Menawi saking pamrayogi kula paduka jumeneng nata wonten negari Ngastina menika sampun mataun-taun, mongko nyatanipun kawibawan kamulyan kanalindran sedaya sampun saged rinegem dening paduka anak Prabu Duryudana. Persasat jagat menika kebrebegan kondangipun anggir Prabu Duryudana. Kondang ngumandang bilih paduka menika nalindra ingkang sugih bandha, sugih bandu. Sugih bandha tegesipun keceh brana picis. Sugih bandu tegese wenang nepak bun-bunane ratu. Dasaripun wiyaripun negari Ngastina menika inggih sakyujana persagi. Inggih ageng, inggih agung, turta inggih kuncara. Sampun to, sampun. Yen saking pemanggih kula, kula kinten kok mboten wonten ginanipun dadak nggayuh wahyu. Monggo dhisik Haryo Sengkuni. Lah kok dadi kowe matur yen ora ana gunane dadak nggayuh wahyu, dasarmu ya apa, Suman? Lah nggih to. Ginanipun menapa nggayuh wahyu yen kasunyatanipun anak Prabu Duryudana jumeneng nalendra wonten negari Ngastina menika. Samenika sampun keceh brana picis tur inggih sugih bandha, sugih bandu. Monggo kawibawan kamulyan sampun saged kecakup badhe nggayuh napa malih. Nanging wahyu kuwi mesthine ora mesti wae ora mung kanggo putu Prabu pribadi, nanging kanggo tentreming negara lan mulyaning kawula. Negari Ngastina tanpa ndadak ngangge wahyu samenika sampun tentrem tur inggih mulya kawulane. Kowe kok iso matur kaya mangkono? Iso matur nek negara Ngastina tentrem lan kawulane padha mulya uripe. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kowe dadi nayakaning praja kuwi tau tetinjul niti priksa kawulamu luwih-luwih nayakaning praja? Luwih-luwih kawula sing ana karang pradesan. Mongko sak ngertiku negara Ngastina sing jaremu negara sing sugih mblegedhu keceh brana picis iki sugih brana picis iki nanging kasunyatane jebul isih akeh para kawula kang uripe padha kecingkrangan, ora mung sing padha manggon ana kutha Goro. Nadyan ingkang ana ing karang pradesan uripe isih akeh sih kekurangan, banjur nendi Sengkuni? Mlayune nendi? Ora iso wangsulan to kowe? Suan. Suman. Apa dikira Bisma ki ora ngerti karo pakartimu, Suman? Kowe saben-saben ana ngresane putu Prabu Duryudana kanthi aturmu sing memanis, memanuhara, etok-etok kowe katemben wae tetinju marang kahanane para kawula lan wewangunan-wewangunan kang ana negara Astina. Kang banjur kowe caos igo vertikel supaya putu Prabu Duryudana paring prabeya kanggo mangun salah sawijining wewengkon ning seprana seprene wewengkon sing jare arep mbok dandani utawa arep tok bangun kok isih panggah ajeg kae. Njur prabeya kuwi mau mlayune nendi Sengkuni? Mlayune nendi? Ayo gage wangsulan. Lah nggih namung dereng kula salurke mawon niku. Ngono? Durung diwenehke marang para kawulamu. Lah nggih to. Neng umpama ngono kok dadi omahmu Plasa Jenar saiki magrong-magrong, mongko umpama dijumbake karo bayaranmu sesasi kuwi kanggo mbangun omah sing magrong-magrong wae ora cukup. Lah nggih. Krana kula niku sambene kathah kok nggih. Kula niku nggih nyok dong prei. Nek prei nggih nyambi dadi makelar. Suman, suman. Kowe iki saben-saben golek pendhok mung supaya ketok. Nanging saben-saben kowe kepengkok banjur menggok. Oh, suman, suman. Umpama sing dadi ratu ki aku ngono, duwe patih kaya Sengkuni tak jejeki cangkemmu. Bejanipun panjenengan sanes ratunipun mboten siyos dijejeg. Wilah iso wangsulan bocah iki. Iso golek alasan kuwi. Sampun. Sampun, Hyang. Paman Sengkuni sampun. Parapatan ageng menika mboten namung diya diniya. Samenika Bapak Durna. Bapak Durna kados pundi? Bapak Durna menggah kula kedah gayuh wahyu menapa mboten? Ah, lole, lole. Lole. Yen tumrap ingkang bapa ing saka lima, wahyu menika sejatosipun mboten wonten. Wahyu menika tumrap kula namung pangaran-aran. Namung mandheg dadi jeneng. Kula ngantos sepriki menika nggih dereng nate sumrep wahyu niku kados napa dados. Kula sami kalih aturipun Adi Harya Sengkuni yen mboten perlu dadak nggayuh wahyu Makutha Rama niku. Kosik Durna, kosik. Jeneng sira iku pendhita. Nanging lha kok kaya dudu penemune Brahmana, ora jumbuh kelawan adeg-adeging pendhita. Nggih sami-sami pendhita. Nanging bab adeg-adeg yang tumrap kula benten. Lan benten pemanggih menika nggih limrah wajar Mas, wajar. Durna, kowe ning negara Ngastina iki dapukane dadi pujanggane lan pujangganing lan dadi pendhita. Pendhita kuwi lingganing tembung ngepen barang sing nyata. Nanging uga disebut pendhita kuwi dipundi lan ditata. Dipundi ngelmu batine ditata solah bawane. Dadi tumindaking pendhita kuwi mau kudu tansah nengenake, kudu tansah nengenake ing pamuja. Nyuwun marang Jawata jagat pinaringana tentrem kawula paringana bagya mulya. Lah ning kok dadi kaya ngono panemumu? Lah niki nyambung bab wahyu to niki to. Niki nyambung bab wahyu ngaten. Kula bab anane wahyu niku mboten percaya. Wahyu niku mboten ana, mboten enten. Mongko tumrap Begawan Bisma. Wahyu kuwi ana, wahyu kuwi ana. Nanging tan kena kinaya ngapa merga wujuding kabegjan lan kanugrahan. Nang nyatanipun nadyan ujare sampun saged kasembadan utawi kadonoan wahyu ning nyatanipun gesangipun inggih panggah ajeng mawon mboten mulya tuladhane. Contonipun para Pandhawa nika sing jarene daya iso kasembadan kaya wahyu nganti pirang-pirang wahyu, wahyu cakraningrat, wahyu widayat, wahyu kabulaya jati, wahyu panca tunggal, wahyu Pancasari, wahyu Prasrawa, wahyu Trimanggala. Nanging pundi, nanging pundi? Pundi nyatanipun pundi? Pandhawa jarene do oleh wahyu ning uripe nyatane ya isih do rekoso, tetep do melarat. Kuwi merga mung durung wae tibane wayahe mangsa kala. Nanging wis ketekan titi wancine mesti bakal padha ngunduh. Bakal padha ngunduh marang tandurane, kepara uga ndayane kanggo para kawulane. Loh, saniki sing cetha mawon. Ah, nek Prabu Duryudana tanpa dadak ngangge gayuh wahyu, nanging samenika gesangipun nggih sampun saged mulya niku. Ya wis sakarepmu, sakarepmu wis. Wis kentekan ngakal aku wisan. Dikandhani apik-apik nanging isane mung padha ngeyel. Sampun. Samenika Kakang Narpati Basukarna kados pundi pemanggihipun? Mangke riyen, Nyai. Monggo dipun lajengaken anggenipun ngendikan kaliyan para sepuh rumiyin. Mangke kula matur kantun kemawon. Mindhak kula malah klenta-klentu rembag jer kula ngrumaosi gesang kula menika ngiyup wonten sangandhap genderanipun negari Ngastina. Menika Yai. Nggih. Nggih sampun menawi ngaten. Nuwun sewu Ewang. Kula wonten mriki menika ngadeg jejeg setunggaling nalendra ingkang wenang masesa nanging ora wenang kawasesa. Kula kepengin ngereh nanging moh direh. Kula kepengin digugu nanging moh gugu. Tuwin kula mboten mawe etang-etang apa wong tuwa, apa bocah enom, apa wong liyan drayan, apa wasis waris dewi, apa kerandah, apa kuwi pepunden persajan kemawon. Babagan menika kula ndoyong condong dhateng pangandikanipun Paman Haryo Sengkuni. Lan cupadong marang Bapa Durna menawi salebeting sapet jagung menika mboten sarujuk kaliyan raos ing manah kula. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Nadyan derajat menapa kemawon tetep dados mangsaipun Duryudana Kanjeng Hyang. Sigra-sigra yen Parmana kanca sigra ngraketa nawang sesangka nawang sesangka. Nalendra mbok marwa sing sangkan